kita. Saksikan kembali di layar kaca Anda. Biak apa Kang Inuk? Iki ya. Biak kaset di bawah enek kok enek sian. Regenerasi ini jenek. Lare-lare oh sing lare-lare ya nyuwangi dadi laskar Belambangan. Dadi laskar Belambangan minak jinggo teko pucu wetan. Lare-lare oh sing lare-lare ya nyuwangi dadi laskar Belambangan. Dadi laskar Belambangan minak jinggo teko pucu wetan. Kodo wasi koning jamane minak jinggo ojo gampang munting ngadeg musun. Iya wong ganteng layang seto layangku miterapi nirokoyo sabdo palon ojo kuatir tekati royo mesti bakal berlakon ngepot iya abang wani cemeng yo mati perse jenggi rato tangi masih bersama Jaya Lem pemain jazz. Alhamdulillah sehat, muka sebaliknya ya say Karagil. Oke emang jazz bersama Karagil. Mau asik mau antam mas artis main jazz. Taman meluncur hari ini wes asik. Aku kangen karo goyangin jazz Karagil. Ngono. Jangan ini ada kerjaan goyang bor. Ayo kan gua ganteng selamat sore. Lare-lare oh sing lare-lare ya nyuwangi dadi laskar Belambangan. Dadi laskar Belambangan minak jinggo teko pucu wetan. Kodo wasi koning jamane minak jinggo ojo gampang munting ngadeg musun. Layang seto layangku miter koyo sabdo palon abdi niro lan legowo lan ojo kuatir tekati royo mesti bakal kelakon. Abang wani cemeng yo mati persewani yo janji irato tangi. You are here.